Wes aja ngomel, nek ngomel lah ya apa. Ya wis pokoke nang jero kene iku kudu meneng nganteng. Jenenge ngaji rasa iku meneng dirasakno. Nah, ngedep tumbal ngono. Ini dipaksa mana ya munggu. Ini harus nyatu total. Makanya kalau ingin keluarga selamat, wis diem dirasakan. Angen ambil baru. Kamu pikirnya lagi. Wes. Diem. Aku pegel. Orek lu kudu mau lu. Pasti kan. Aku kesuwen ya, Pak. Ayo wong anjene MPR. Itu tumbal anjene. Oh, iku lu separuh. Setengah rolas. Wingi ku meneng. Tak sikat pisan ter orek to. Iki mau muter pote-pote. Ler. Tengong mel. Ah, gitu giten aku e. Mangkano. Nek meksa dhewe kan meksa. Ah, dhewe nglawan. Aku wis delok waru ditok ae ket mau tak lere. Ayo waduh iki nek ndak dihancur iki ya ngene. Nah, tapi kan nek wong enggak ngerti dipikir waras. Oh, enggak waras. Ya. Tak lere ya mehan. Aku lah ngomong. Nek kono enggak ngara iso. Ngira. Sampai jalan dol. Padahal dereng kono gak iso. Kula kan ngomong iso. Enggak bisa. Mau dukun-dukun bersurban biro mau nyerai mesti saya tak sedot pisan sing kulon saya tak lompok lar ya iku ngomel hah dipikir hah ya ambil senyum ae rokok Samsung iku mau kok waras sampe tak kode pangan enggak waras. Sapa iku sing dia rangkul iku? Loro, Pak wisan, Pak. Loro wisan. Sedino mau loro wisan. Setuke ndo mati kok pedes iku. Aku enggak harap bledose nang jero. Langsung tong ndo mati. Ate diketing tumbale cinoe. Dadi bobo angkoso diketing raja Cina. Tak sikat iki ne bobo angkoso sik. Dah. Dadi rawonoe. Langsung bedhese. Belajar iki wis ngene iki belajar ngaji rasa kok ngono ngono mlapo lho ilang situ ilang sing situ wis tak tromole ngomongan wis sangar kok ana wis pendekar julukane eh lamangan. Garapan pertama mau aku metu dhewe wis oyak ngene. Ngkon. Tak lanjut meneh iki mau. Wah, langsung ngopo wis. Tapi yo gak iki tok, wake sing pedo jelas e. Golongane. Ya iki kok iso ngomel sedina iku jelas e. Eh jelas sedina iki ngomel ya arek-arek grebeken. Dadi kok kon mulai adoh Jogja. MDR tapi Jogja manggone.
kerjoe nang kono. Ati teko wae dukun-dukun bersurban to mek berkopi ah. Napal kuda, tak servisan kulon sret tak lombono dadi situ. Sak kotak-kotak jengkel aku. Iya, aku tuh gemplok aja deh. Aku, makanya kita tak lir, ya ampun, awur aja gini ojo. Kecuali normal, nek normal gak masalah. Nah, wong gak wong pedot jangan dimplok, sampean pedot pisan sampean. Eh, kudu ngomplok ae iki, Mas. Tak delok wis nglirik aku dhewe pisan. Waduh iki. Mangkane tak awasi nglirik kono, aku nglirik kono, nglirik kono, nglirik kono. Iki sing bojo aman iki wis delok aku ae. Nyembur-nyembur. Oh, ini kune lah. Nggih. Wis ngene lah enak kok kon mangan anteng. Lah wis lamongan wis tak olehno. Lah teko balik papan mrewene. Waras. Tak delok diketing Rahwana. Komplit. Ambek diketing pagan raja. Raja Cina tapi sing mekote ana epek-epek yo kipas ngene lho. Tak sikat. Lah langsung kik dadi pedes. Cinggu. Paling ya. Iki rasane gak iso turu kabeh iki. Aku gak turu jer. Nanti wong sing tau mau bubar wis. Ya. Cek badok sik iki badok wareg ngomel maneh yo. Nek mau kena sodok lho yo. Ngomongan mau. Sano ngawur kidung-kidung wae. Pedes yo. Ora ngamuk. Lagi ini sing sadar, nurut ambek aku tok e. Pedes e. Eh sajak ngomel, nek ngomel lah ya apa? Terus ya wis pokoke nek nang jero kene iku kudu meneng nganteng. Jenenge ngaji rasa iku meneng dirasakno. Nah, ngedep tumbal ngono. Ini tipek sama mana ya mumbo? Ini harusnya satu total. Makanya kalau ingin keluarga selamat, wes diem dirasakan. Itu kalau bahasa logika black hole. Tuwolei bae nang omah sik ono. Ya semu tenan dokur mau ta iku. Setar biar wis. Dokur kuat cokro. Hah? Cokro yo. Nge Agung Klut. Kuat bae gak ono kuat. Sing kuat mung ati ros. Wis awal. Jin model apa demit khotam model apa? Hah? Kedok ya. Tak nglakoni ane anu. Opo lho. Ngaji rasa. Wis ngene iki ngaji rasa cakro nyantai dirasakno. Mbas mbas liyane. Mbas apa ya? Kerja apa ibaratnya kan ngono gacor. Karena urusan kene enggak bisa dibicarakan. Nah. Ngono, akeh sing wis gak paham mau ngaji rasa model ya apa. Ngaji rasa njaluk cocok ngomel, blangkemen wae. Nah, ngaji rasa masih njaluk 100 dino aku ngomel kuat. Mangane gunane wong dekir kan gak cangkem tok. Ati. Oh. Melalui nafas. Ya iku jenenge eling. Hah.
Ngaji rasa. Mantra ya, aneh rapalannya aneh-aneh. Wah, apa itu? Wah, ngaji rasa. Gak ada mantra, gak ada rapalan, gak ada amal. Mandara nih wong pikir iku setiap napas kita ingat Allah. Karena kehidupan di napas. Langsung nyekur dhewe apa nang juru kunci. Enggak masih tel nyekur dhewe, ritual dhewe nang kono apa liwat juru kunci. Misiri yang ngurugin ini. Wah, gak temen aja. Ya, berarti wes malpo. Hah? Jadi soro ya nengi tenaga dewi. Bangka no dukun-dukun aja sih seneng gak perewangan. Odam ini perintah budal, perintah budal. Enak gue nol. Santai entak tenaga. Mencai saiki sirat nolak podo. Si saiki sirat nolak podo. Gawa men. Gawa ta. Wah, lah nek ngomong. Ngaji rasa kok. Ya meneng lah ngaji rasa. Ngene lho nah. Singingrat semburat ta, ojo ngumpul. Tanya sendiri ya. Meneng dilawan. Dadi aja sampe berontak ngomong. Iku carane. Lah sampean berontak ngomong berarti gak kuat sampean. Lah ya wis meneng. Ki ora rada lotong iki. Balen, tola-tola bali nang pinggir. Balen. Aku adalah adikmu, aku mbak mau jadi sumbermu. Daripada aku jadi sumbermu, sekarang semua keluarga ku di mana aja? Jadi, sumbermu. Aku wis pasrah nih nunggu, kakang, Gus Hadi. Aku goblok, kakang. Mas Uri bangkit, berjuang demi Nusantara. Jangan ada yang goblok-goblok. Bangkit kamu suri. Memang kamu gila ya. Tapi kamu adalah adik itu. Kamu harus bangkit. Bangkit Mas Suri. Demi kata kamu bangkit kamu sendiri. Habis biasa. Ayo. Sing duwe ajat kok. Tambah situ, tambah situ. Ayo sabar ta. Tengah, tengah kono. Udan ah. Ayo masuk. Ayo nih, nah nih. Tenang aja, gak ganggu duit nang kene. Tenang aja. Hujan ya, Gus. Iya, roa kan hujan. Iya, hujan. Seru ya. Sandal sampai do embong kabeh. Seneng nontok wong seneng lho mbuh aku iki. Nontok wong seneng lho sok melu seneng ya. Tapi nek balekno maneh gak tego. Tego ya. Seneng tapi delok gak tego. Gak apa-apa, gak tuku celana kok.
Ya sak karepku sih, salah ngongkon cepet males aku. Ayo. Ayo kan. Gentian yo Mas iki sik. Oh kempel. Masuk. Weh, masuk. Ayo, ayo. Wes, engko jam 3 maneh. Habis kados. Ya wes tarik tapi sudah di suwe lumayan toh. Ya opo. Mari ngono leren. Lumayan mari turu bang.